Jadi ini kan dipotong malah putih kabeh piye lah, ora ana nutupi. Masnya malah kabur. Guys, assalamualaikum, selamat sore, Nike. Ya Allah, untune, untune, ya Allah. And subscribe. Selamat menonton teman-teman. Kali ini kita petan bersama Mbak Susi dan Mamar sambil ngomong Nikin, Nikin. Yang Nengok ta. Iya tak aja. Tos lihat tos baik ini lara barbar syutingnya ini enggak kok tos baik. Aku mau masalah tak ngetik ya. Orang nyelot tos baik deh iso. Aja tos baik tak ke. Dadah. Mam, ngeleh kowe. Ngeleh. Biasane semangat. Ma. Lah piye-piye? Kok lah pirang dina kowe ra metu rek jujuk metu omongan iki. Asale guyu ya ora ana suarane. Ele. Ndak kale. 100 tahun, Nak. Heh. November, iki apa iki September Oktober. Dadah ya dadah, gede dadah. Dadah, dadah. Mengapa marani ya iya rekane iki gak lapa, engko tak parani aku ngira syuting. Tangane tos. Iya jelek tos wae dak iso. Banyak sing apik. Wis ora gelem meneng pokoke. Sak umpama dilinggene iso. Iso. Iso ning gurine ana wonge. Gedek ya malah. Kesel ndekne ligi terus. Ken. Mbak kayak no. Ano gak ano? Berapa ini? Ada mungkin betina nak ngarep gue. Alah, apa gue? Apa gue bi? Apa ya. Gue ndak? Mbak. Ini kuliah apa iki mau dipangan apa iki, Dok? Godong. Aja mau dipangan kok malah. Mana kerupuk udah ngono ta lah, Mas Ija? Ora mangan kerupuk, ora mangan kerupuk. Watuk dan lemo. Apa sedino mati terus ya? Apa? Listrik masa mau mati wes. Mati. Tapi berarti tak patah ini dewe lho. Gak napa sih. Wong ndak awan ora ana listrik mati kok. Nggonku mati karena tak patah ini dewe lho dandani wong. Dandani nganu mau nek. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Nih kan makan nasi kalau malam. Eh lha karemu. Dirat ya? Heh? Oh, kayak dirat ya tuh. Coba ini kan. Kalau ada deh.
Teko ngendi rek? Ning ndi? Ken? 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 Mbah Marga telen, Ken. Mbah Marga telen, Ken. Entuk dolanan sing iki sapa iki, Bu? Wah, ana penak iki. Wong ngisor. Iso ana cangguk ya. Apa ning ndi suprehe? Aku kok ora henik kaya ngene iki. Meresakno, ngatok ngasak kok ngono kok ye. Berarti lah judune ngene Bu Jazuk kok. Oh, ngasak kok ngono kok ye. Ada bisa ambay ya paling iki. Mati putune ngono kok. Ini roti tak ora mbak Senik. Roti tak ora. Nek silai jengkot rene, ada kuku-kuku karo susi nek. Buat telene nek. Lha kowe moro nduk kapan, Re? Moro nduk kapan, Re? Lagi ero aku. Kok ame-ame belalang kupu-kupu Niken main apa itu? Mau segonem ya orang orang buk jang kok gomen ya ngarang gak orang di sego wong ngele listrik mati lah ya aku udah ngecek no aku gue wadah lah karpe kok ibu mati urung-urung mana? Urung iya cah belum ngebayai cah maaf masak apa Amdi? Amdi ini siapa? Ini Mbak Tin. Oh, tak kira siapa. Apa? Apa tak Ken? Apa? Apa kan? Timbang siapa dong mah? Timbang nara deh esok deh. Dah beri kang gini. Ayo, jangan kau makan sih timbang. Terus ngomong maane sih bung siang tak bisa ngomong dulu sak ngomongan berapa ya sak pawai nek di telung puluh mana rasa nilai tak rasa nilai gatelai susus ngurek-ngurek susus ngalah warna gundula yang kok ya padha wae nyerodok ora sus itu kule padha wae tukul wane iki tukule iki gak dadi nek kok nek dipotong malah putih kabeh piye lah ora ana nutupi masa malah kabeh aku nurut dolan roti-roti kok. Lah iki kapan to mulih lho? Ndek esok. Ndek esok, ndek esok kowe. Aku berbelanja. Awan ngono maksudte ngono. Ora nduk. Jam 10-an wae. Nduk bengi ngono. Lah iki masih kan awan jam 10 kan wis awan. Aku juga nang piyang Pak Demiran. Kondi wae. Teko Sawah Sumiran. Sawah Sumiran. Sawah Oh, ikannya ni ada. Udah kering-kering, Mbak.
tak kume. Mergane kan lagi aneh ya. Kok iso bisa Nokia ngono lho. Kok ngendi ya? Ya kayak ludeng kuwi kok gak ana engko ngetok meneh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Aku lora untu nem lu seneng iki ren. Ih. Ora nyoting. Wah. Ora nyoting-nyoting. Mam. Bareng dhewe mangan. Ini kan. Ken? Biasanya mbok dulang lah. Yang dulang kok lah. Yo nek ora pela yo bane bisnis dulekno sego yang meneng. Enak era mame. Gen. Apa itu? Apa itu? Madu prene. Ken. Madu prene, Ken. Guyu dianya. Dianya ketawa dianya. Mati ngendi ta kok iso iso mbledos yo kene iki iso ngono. Udan kok sing ngono udan kok ngono. Udan bandrek, Mbak. Lagi angin kok mau. Angin kok gitu ngono. Eh, mangan apa, Mbak? Yakin ngemplok-ngemplok cah kuwi. Awas, Sus. Ini dingin nang sini. Mangan apa? Roti-roti. Apa? Ngerti, Le. Ini kok kok ngene. Bang bayi. Iya, sakene caca. Cakene niken. Niken. Ken. Apa ngene bapak nang? Ya wis do mulai. Cheer. Lah, lho lah montor-montoran ngisor kuwi lah ngisor dingklek. Ora gedhi, ora cilik-cilik, ora bakal di. Goreng, sate, ngurane gatel. Gembeng. Gembeng. Apa jibet tangan lo? Itu tok. Gembeng. Rusak mbok emot engko. Nangis kok, nangis Sus. Eh nyuwun ja. Nyuwun ja. Ngangkang kae sih Sus dhek wae Sus. Grup lala. Kono lho Mbak Sine, ning toples. Orang-orang. Tos, engko nek disti paringi tas ya. Bo ame-ame belalang kupu-kupu pinter reca, reti kabeh. Cilup. Tutupi yo. Hehehe. Nyuwun nak Mbah, nyuwun nak Mbah. Nyuwun tenan nak kalau. Iku lho sing nganu nyelep tepung wiyen kae. Dage rekene ra ya nyuwun ku lho. Iki ati jenenge sing ngerti wong iki nek ora aku nganu babune kok. Ora kok ngono telepon. Kan urung ngono. Ngono ki le adang pisan.
kapan apa biasanya udah terbiasa ya ora mati lampu kok. Ora aku nang hujan kok mati lampu terus ora udan iki mati lampu ora sejeng anu. Wes urip nang ngene kono kebaki. Sapa? Gunem nak urung kebak. Ora. Aku gak nggonku gak. Sama yo ngene. Wes ngisi kan esok dekne. Aku ngisi kita kebaki sisan kok nak wes entek lidis lah kita bensinnya. Ah mati neh. Asli mati neh. Mati nek. Nah, ora sida lah ngene. Dalan ngene. Ngene bahasa nek jejone mati kuwi lho. Wong dalan ki mati ya lah. Mati. Rp2.000 ki iso kanggo. Kadang ngasih 200 rupiah kok. Rp2.000. Nek titip biasane ki nek 1.000. Nuri ada di untaian dan di jatok piro mbak, untaik piro lagi saya tahu orang minggu Riri yang lisisan ya sangat ngatos kok saya tahu orang minggu, itu deh usaha yang biasa apa listrik yang biasa? Orang ada soalnya saya ini serangan dulu, ada Pak Nede kira ada buruk sih deh nah iya, mana aku kira iso, pusar-pusar kira iso lagunmu mbak? Mungku asli kok gonem nung biasa. Heeh. Urung bayar kowe. Wes. Ndak seket loro, seket loro. Padahal lama sik sing gendeng. Lah iki apa sanyo? Sanyo iki mati mature pedhoe iki nganu sus. Mbate. Karpe. Mati ya. Urip karo sanyo. Lah kate lampune tek mati. Ayo sini urip. Lendi kita ya mati. Iya kok mati. Iku urip kok sanyo wong ya. Mas urip le wes. Tas. Mes mandi. Mandi. Urung mandi wes dolan. Dadah. Beng. Tas. Tas le. Tas. Tas tangane sing di tos e. Tas. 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 Wong luruk kerupuke gak iso koyo ngono kok. Nganu ora lak ora ditamal sing dulu. Luruk kerupuke gak. Tas. Gregeten apa kanane dijaluk kok. Kalau wis dipindah. Kae digawekno kerupuk sak nganu. Sak plastik. Yo nek ngono lagi tas. Sukun ada tak dengan kerupuk. Oke guys, terima kasih banyak. Kita sudahin dulu sampai di sini petanya hari ini guys. Habis hujan guys, cepat-cepat petanya. Oke, semoga terhibur ya guys. Dan terima kasih banyak yang udah selalu setia dengan channel Larin PC. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pangan dina lek. Ngantuk. Tak tahu nak apa nduk omah sak aku. Ya besnek dik ibariskan.